Anggini bolong menit di gosok, bolong menit di gosok. Jadi sini tidak petang teman-teman. Samudra mana kayak aneh gini SMDR do nemburin tas ah.
klopo iku ning ndi yo? Klopo sing tugelan yo. Kayu klopo. Ning ndi? Enak iku gelungguan iki. Karpete iki dolan arek cilik menan. Ilang. Eh kasur iku lho. Riku. Kasur ijo? Heeh. Iku. Enak, diketok. Angin yo. Oh, ini coketan.